Di hadis kang kaping 7 iku ane bening Abbasin radhiyallahu anhuma den critakake dening Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma kala ngendika sinten Ibnu Abbas ngendikane Ibnu Abbas kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ngendika lirajulin marang wong lanang wahuwa hale utawi kanjeng nabi wahuwa hale utawi kanjeng nabi iku yaitu mituturi sinten kanjeng nabi hu ing rajulin wahuwa hale utawi kanjeng nabi iku yaitu mituturi sinten kanjeng nabi hu ing rajulin kanjeng nabi dawuh ngene ikhtanim jaraho siro kabeh ngalap cukupo siro kabeh khomsan ing perkara limo kobla khomsin ing dalam sadurunge perkara limo pergunakanlah perkara lima sebelum datangnya perkara lima sababaka rupane waktu enom siro sababaka rupane waktu enom siro qobla haramika niki ne harakate qobla hiramika ing dalam sadurunge wektu tuwa sira wektu pikun sira nalikane isih enom isih kuat isih rasa iku gunakno sing sak api-apike sadurunge tuwa wis pikun mergo nek wis pikun wis tuwa iku tenagane beda lemah pikirane ya wis lemah mripate ya wis sulaya suarane ya wis sulaya kupinge ya wis sulaya wis dadi wis beda wisan mulane nalikane enom iku kudu digunakno sing saapi-apike kudu sing maksimal ora kok malah nom-nomane iku dintek-entekno tuwane yontek tenan akhire gak kebagian wasihata kalan nalikane utawa wektu sehat sira wasihata kalan ing kesehatan sira qobla sakomika ing dalam sadurunge lara sira wasihata kalan ing kesehatan sira qobla sakomika ing dalam sadurunge lara sira nalikane isih sehat awake iku aja sampe gak digunakno sing sak mestine mun nek wis lara iku lagi getun nek wis lara engko dhewe lagi apa jenenge lagi menyesal wagina akalan sugih sira wagina akalan sugih sira qobla fakrika ing dalam sadurunge fakir sira wagina akalan ing dalam lan ing sugih sira qobla fakrika ing dalam sadurunge fakir sira nalikane bondone akeh iku digunakno ora kok terus akhirnya jatuh bangkrut lagek getun aduh oh bondoku sing akeh kae tak nggo nyumbang aduh oh bondoku sing akeh kae tak nggo lunga kaji lunga umroh lha wis kasep perlune apa wong nalikane bondone akeh sugih iku ora nang berbuat sing apik saiki ya wis gak enek gunane ngono iku mulane kudu di gunakna sing sak api-apike. Wis tuwek lagi atoko nom-nom mangku kae. Aku atoko lah tenanan. Nah ya wis kasep gene gunane. Wa faragha kalan wektu kotong sira, wektu nganggur sira. Wa faragha kalan ing wektu nganggur sira utawa kotong sira
qabla zuglika ing dalam sadurunge kedungkul sira, ing dalam sadurunge sibuk sira. Wa baraga kalan ing wektu kotong sira, wektu nganggur sira qabla zuglika ing dalam sadurunge sibuk sira, sadurunge kedungkul sira. Nalikane durung duwe akeh aktivitas, durung duwe akeh kegiatan, dheweke saenake mung digawe dolanan, digawe seneng-seneng. Lah saiki wis duwe kesibukan macam-macam. Lah karek getune atok pas nganggur kae oleh ku ngatamo Quran sakpol tak polpono lah iso. Saiki wis duwe anak ngene iki repot lho. Saiki wis ning toko, saiki wis ning sawah, saiki wis ning tambak. Lah getun saiki. Wong wingi-wingi iku nalikane durung duwe tanggungan apa-apa, mung sak enake dhewe. Ora digunakno sing sak apik-apike. Wa hayata kalan ing urip sira. Wa hayata kalan ing urip sira qabla mautika ing dalam sadurunge mati sira. Wa hayata kalan ing urip sira qabla mautika ing dalam sadurunge mati sira. Lah wis mati utawa wis karek matine, wis karek magep-magep. Lah wis karek berangkate getun dereke. Atok aku ngajiku tenanan, ngibadahku tenanan, olehku jamaah tenanan lho. Nah, ya wis kasep gak ana gunane. Wis gak iso dibaleni maneh. Urip iki ya pisan iki gak iso dibaleni maneh. Sing wis diingi ya wis diingi, wis kliwat. Sing saiki ya saiki. Ora iso dibaleni maneh. Sing diingi tak balene maneh, tak balenane maneh. Ya ora iso. Iku apa iku dibaleni maneh iku? Urip hanya sekali, hidup hanya sekali, enggak bisa diulangi lagi. Mulane kudu digunakno sing sapi-apike. Akraja ngriwayatake ku ing iki kadis. Akraja ngriwayatake ku ing iki kadis sapa Al Hakim Imam Hakim wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. Iki kadis diriwayatna karo Imam Hakim lan Imam Nasa'i. Azaminu ta'i kadis kang kaping 8. Azaminu ta'i kadis kang kaping 8 iku an Abdillah ibn Umar, an Abdillah ibn Amrin. Abdullah bin Amr, ora Abdullah bin Umar ora. Jadi nak kapan sakwise ro iki enek waune iku macane Amr. Nak sakwise ro kok gak enek wawune macane Umar. Iki Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr iku yo beda karo Abdullah bin Umar. Jenenge ulama mbiyen iki ya sing akeh ya Abdullah ngono tok Umar. Gak akeh-akeh kaya wong saiki jenenge dawa-dawa kaya sepur. An Abdullah bin Amrin dan riwayatake dening Abdullah bin Amr ibni As Abdullah anake Amr, Amr anake As. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dawuhe ngene, laisal wasilu bil mukafi. Lesa ora ana sapa alwasil wong kang nepung, wong kang nyambung, nyambung sanak tegese. Lesa ora ana sapa alwasilu wong kang nyambung sanak iku bil mukafi wong kang bales, iku bil mukafi wong kang bales. Yen diarani wong sing nyambung sanak iku ora kok wong sing bales. Mergo dheweke disambung akhire dheweke bales nyambung. Mergo dheweke didolani akhire dheweke dolan. Mergo dheweke ditakoni akhire dheke ya takon. Dheweke dikirimi apa-apa kono panganan, duit, terus akhire dheweke bales ya melok ngirimi panganan, melok ngirimi duit.
Jadi nak kapan wong iku wong liya iku berbuat baik, lakek dheweke berbuat baik. Iku ora wong apik sebenere. Durung wong apik sing sebenere iku durung ngono iku. Wong sing nyambung sanak sing sak temene iku ora kaya ngono. Wong sing nyambung sanak sing temen iki piye? Walakinil wasilu lan tetambene utahe wong kang nyambung sanak. Walakinil wasilu lan tetambene utahe wong kang nyambung sanak iku aladhi wong. Iku aladhi wong idza kutiat nalikane den pegot apa rakimuhu sanae aladhi. Iku idza kutiat nalikane den pegot apa rakimuhu sanae aladhi wasala. Mongko nyambung sapa aladhi ha ing rahimuhu wasala mongko nyambung sapa aladhi hu ing rahimuhu. Nalikane wis putus hubungan silaturahmi kok dheweke terus gelem nyambung, nalikane wis gak dolan, wis gak takon, wis gak enek, gak tau kirim-kirim, gak tau undang-undang, wis putus, gak enek kabar babar pisan. Mbok mati, mbok urip, mbok lara, mbok sehat. Kok terus dheweke golek kabar, terus dolan, terus akhire kirim-kirim duit, kirim-kirim barang, kirim-kirim panganan. Pokoke disambung. Lah iki perkara sing wis pedhot terus disambung, iki jenenge wong sing nyambung silaturahmi. Ora kok lah wong ora tau dolan, ya aku ora dolan. Wong ya ora tau kaya apa-apa, aku ya ora kaya apa-apa. Lah wong ora tau ketok ironge, ya mek apa kok ndelok ironge wong kuwi, paling ironge ya ngono kuwi. Paling ya sik pancet ae, omongane ya sik ngono paling. Lah ora ngono. Wong sing nyambung sana iku memang justru mergo wis retak, wis putus hubungan keluarga, hubungan tetangga, hubungan persaudaraan, hubungan masyarakat, hubungan apapun antar organisasi, antar masyarakat, antar RT, antar warga, antar keluarga dan sebagainya. Itulah yang dinamakan orang yang menyambung tali persaudaraan, baik persaudaraan ukhuwah basyariyah, ukhuwah wathaniyah, apalagi ukhuwah islamiyah. Maksud sampai dipedot, hanya beda prinsip, beda sikap, beda pandangan, beda pemahaman, terus akhirnya gak taek-taekan. Nah iki kiamatnya malah cepet iki carane ngono. Tunggale wong sing diarani wong apik, tunggale wong sing diarani wong apik kok ora kok mergo diapiki terus akhirnya dheweke balas apik. Oh gak ngono. Wong sing apik tenan iku mergo dheweke dieleki, dheweke balas apik. Iki wong apik tenan. Lah nek dheweke berbuat apik mergo diapiki, iku sebenarnya ora kok dheweke wong apik, dheweke mau ngimbangi balas apik ngono. Mergo dheweke wong liya tanggane iku berbuat apik terus dheweke menyesuaikan berbuat apik. Iku durung wong apik tenan. Sing diarani wong apik tenan iku nek kapan wong liya iku berbuat elek, dheweke berbuat apik, iku wong apik. Lah saiki umpamane enek wong elek, dadakan dheweke melok elek. Ya iku ya wong elek berarti ora kok wong apik. Enek wong liya, enek tanggane, enek pihak lain yang berbuat jelek, terus kemudian dia membalas kejelekan karena orang lain berbuat jelek, iki wong apik atau wong elek? Ya padha eleke. Padha eleke iku. Kono miso kene melok miso. Ya, padha wae. Nak kono miso kene ora miso. Kene omongan api. Mbok apa kono? Didongakno terus diapakno kono. Ora malah kono ngomong elek kene ngomong elek. Kono berbuat elek kene berbuat elek. Iya wis. Kono nggawa bendho kene nggawa arit. Kono nggawa arit kene nggawa bendho, padha apik itu padha eleke. Padha eleke.
Lah nek ana nggo arit kene damai, damai, tenang, tenang. Lha piye? Dadi api itu dadi elek. Dadi api akhirnya. Kalau orang lain ingin berbuat jelek terus kemudian kita tidak ingin meneruskan, jangan diteruskan, maka itu termasuk orang yang baik yang sesungguhnya. Lah apa maneh enek wong api dadaan awak dhewe bersikap elek, iku tambah nemen eleke. Dadi enek wong api dibalas api, iku durung api. Tapi sing diarani wong api, nak kapan ana wong elek dibales api. Lah saiki enek wong api kok dieleki. Enek wong api kok dieleki, yo tambah nemen eleke. Wong elek wae dibales elek iku ora api. Paham ya? Paham nggih? Tak baleni maneh. Nak kapan enek wong berbuat baik, kemudian kita membalas baik, itu sebenarnya belum baik. Itu hanya kita ngimbangi, kita hanya membalas kebaikan orang lain. Itu belum dinamakan kita berbuat baik. Kenapa? Karena perbuatan baik kita itu karena perbuatan baik orang lain. Nah, yang sebenarnya orang yang baik adalah ketika orang lain berbuat jelek, kemudian kita berbuat baik. Enek wong miso-miso, enek wong dolim, tapi dhewe malah ngapii. Bermisoi, berjotosi, traktir bakso. Malah diikula diapiki malahan. Iki jenenge wong apik ngono iku. Iku malah wong apik. Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Kanjeng Nabi ku ngono. Kanjeng Nabi ku di dolimi wong kafir, wong munafik iku malah ning ndi ya wong dingi sing biasane ngidoni aku kok. Kok gak ketok irunge. Niku gerah Kanjeng Nabi, lara Kanjeng Nabi. Ditiliki kok karo Kanjeng Nabi. Lho, iku pancene ngono iku wong apik iku ngono iku. Nak dieleki dheweke ngapiki. Lah nak wong liya elek kok dheweke mbales elek. Iku padha eleke. Iku ora wong apik. Iku durung wong apik. Wong digawakno bendo kok dheweke nggawa arit. Ya padha gendenge. Padha gendenge. Kowe nek digawakno arit, kowe mbokane bendo ngono, kowe ditantang. Ayo. Sing mati sapa aku to kowe? Kira-kira yo mbok ladeni. Ayo kowe gendeng berarti kowe bento. Ora ngono. Wong elek iku kudu diapiki. Wong elek kok mbok bales elek, yo padha bentone kowe. Padha eleke. Lah kowe misoi bapakmu, kowe dipisoi mrene. Bapakmu dipisoi. Oh, bapakmu iku kurang ajar, oh bapakmu kakek aneh bapakmu. Nak kowe dipisoi ngono. Kok terus kowe mbales? Oh, bapakmu dhewe iku bapakmu iku kere, bapakmu iku apa ngono? Sundel to apa ngono lho. Ya akhirnya padha apik to padha eleke. Iku padha eleke. Padha eleke. Wong iku aja misoi wong tuane dhewe. Nah, enek wong iku Kanjeng Nabi ku ngendika, aja misoi wong tuane dhewe. Duh, sok apa tanglet Kanjeng Nabi? Napa wonten tiyang ingkang misoi tiyang sepahe piyambak? Ana. Lah sinten Kanjeng Nabi? Wong sing misoi wong tuane dhewe iku enek wong misoi wong tuane wong liya. Umpamane sapa jenenge? Jenenge si A. A. Wong tuamu iku kurang ajar. Ngono.
eh, wong tuamu kurang ajar gitu ya. Diingi bar ngene, bar ngene, bar ngene. Akhirnya si A itu mergo diarani wong tuane kurang ajar. Bales, wong tuamu dhewe iku, wong tuamu tambah nemen. Iki jenenge misoi wong tuane dhewe. Nak wong liya mbok elek-elek. Wong tuane wong liya mbok elek-elek. Wong liya bakal ngelek-ngelek kowe, wong liya bakal ngelek-ngelek wong tuamu dhewe. Iki sing akeh ngene iki donya saiki. Mulane kiamat nang gegen iki. Nek kapan diterus-terusno iki. Aja diterusno ngono iku. Wong sing jenenge wong apik iku nalikane dieleki dheweke bales apik. Lah apa maneh wis karoan wong apik kok dieleki? Iku ya banget eleke. Pol eleke iku. Akhrajang riwayatake iki kadis. Akhrajang riwayatake iki kadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Al-Hadis Tasi'u wallahu a'lam.